Jember makane warga sore kali bisa ngumpul. Ngopi tak gak? Dokter. Buka situ, Bos. Ya, Bang. Enak acara. Ya, memang gitu aja. Gila, Panas suse iki acara tik karo panut bareng karo Pak Elok IPP. Kerja bakti terus. Aduh. Ya, dereng sami wangsul nih, Bang. Buset. Leresan malah. Nggih, nggih. Bawa ini kok angen-angen. Rencana matur jamaah karena cuma jam ngenteni sanjane sakit. Sakit apa? Aku tuh mau periksa. Aku kansan iki kenapa mriko? Nggih, nggih. Saged sebentar. Nggih, nggih. Monggo tadi kantor nggih. Nggih, Pak. Nggih. Kotosi. Bono ya lara pisan. Ya lho kok to, makan iki. Ya bareng pisan ta timbangane tunda sesuk-sesuk ngono saiki budal kakean nganu kuwi. Monggo. Monggo. Nek kanca itu ya loro ya nek sing ngerti. Tapi kalau loro bareng dia ya. Aku rene. Iki kan ngaji bareng ora iki to. Iya ya, enak berat. Kale anu kale. Tukang biak sungan kowe. Kekeselan, Bos. Ya ditingali riyen. Nggih, nggih. Kaya pengajiane lek kadung gawe kan wonten ya tapi lek komeren yo angel ya. Kaya kuwi. Kene ngadeg kae. Bukan ukur ngadeg kan. Wis ngukur tasih pijet-pijet ngoten lho, Bos. Oh, jare anu berarti cukup plus. Ah, plus, Bos. Plus napa plus. Oh, monggo. Plus cukur. Cukur ya. Karo iki. Tapi rame lah cukur rek. Rame lah. Cara rezeki. Nah, iya. Kadung suwepi kan cukur yo ngono kae. Ya popo ngene kegiatan rame sing cukur ya tengkakne. Wis turu purung tapi ya. Tunggu jablet gitu. Kalau tunggu ya balik. Iya wis. Muka jarang film. Lah ya kuwi, Gus. Nggih, Gus. Masalah ya wis sak mene gek wong kesel. Nah, nggih. Kemudian kon kepanggen kan sedang wangsul. Nggih. Wis dangu. Pangkat tadi kenapa? Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari Mas Fauji. Lho, lah kok dhisik? Tahu munan? Setengah jaman. Setengah jaman. Nggih. Lah kono Assalamualaikum. Assalamualaikum. sakit nomor masih. Sama tak mriki ta, Pak? Kapan sih ketemu? Lah, Setengah jaman. ini sahabat kawan. Monggo. Ya, gawe iki ketok kesel ki leren. Ono dompen. Iya sih. Tidak bolong ya. Iya. Loro apa ta? Gergesir. Biasanya tong loro kali loro ya. Darah asine. Asine kan berbang biak. Asine kowe. Iya kan ya? Iki lagi guyu umur ndas. Asine ya. Wong loro kok malah digojlek iki piye to Kang? Hebatnya keliru. Lho, kobra. Lho. Iki kler kemarin gelar produk. Lah obatnya kok keliru piye? Masalah kita sengaja kan sing wedok. Salah jangan sampai. Sampean ya enak kan manut. Ya iki mau ngene Mas Dian, iki sampeyan mau kan mari jamaah to. Aku krungu sampean loro, ngomong urung buyar tak jak ngene bisa. Muga-muga ndang sehat. Iso bareng-bareng maneh. Nggih, matur nuwun rampun. Kayake anu nggih kontekap mesakne kok biasa. Geng gojlok kita sak berkembang biak nang parut iki kok. Ora rene iki lho. Asli tali mawon ta ya. Lah nggih ngono sampean kuwi ndang balik udah berkembang biak. Aku iki lain sudah iya. Tapi kadang yo obate ngono kuwi. Anu nggih, para sederek saderenge wangsul monggo kita
Amin. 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 Walhamdulillah. Mungkin kanthi bantuan doa kita sedaya Mas Dian bisa sehat. Amin. Bareng saged jamaah malih. Pun ngoten yen Mas Dian nggih. Amin ya, bareng sehat. Apa izin apa ya anu? Nggih, masalah cek disaru pindah. Nggih, saru awak enten. Kasino iki punya sapa iki? Pun bareng. Assalamualaikum. Punya sapa to Pak? Ana sepel bisa. Sadar Pak. Sadar sampai dipakai. Sadar dipakai. Salah. Mbak anu ya. Nyari kene nggih, oke. Satu nih. Oke, nyari kene. Satu nih.